kepada anak yatim, setiap menerima gaji, gajinya itu langsung diberikan kepada anak yatim, yaitu istrinya sendiri. Betul Pak Lurah? Oh ya betul. Ternyata Pak Lurah saking cintanya kepada anak yatim, gajinya itu diberikan kepada anak yatim yaitu istrinya sendiri. Berarti Pak Lurah gaji 1 bulan 4 juta plus bengkok, berarti udah dari 5 juta. Maka Pak Lurah berarti masuk wong sing sugih, sugih. Lah wong sugih nganti sedone urung lunga kaji. Ora mung Pak Lurah tok kisah bae. Tiang sugih nganti sedo wafatnya belum berangkat haji, ketika ahli warisnya mau membagi hasil warisan, maka ahli waris harus mengambil dana dari duit warisan itu untuk badal haji orang tuanya, nembe warisane bisa dibagi. Niku aturan teng Sulamu Taufik kayak gue. Apa? Aja dibantah ki nyudunya sing ngomong. Nyomu nyampe natok boro-boro. Niku keterangane nang kitab arane Sulamu Taufik dijelaskan teng sarahnya. Kenapa kok Sulamu Taufik sampai menjelaskan begitu? Karena nyatane maju dina maju tahun akeh ahli waris tapi ora waras. Ahli waris tapi ora waras. Hanya mau menerima bagian warisan, tapi masalah sangkut paut almarhum orang tuanya tidak diberesi terlebih dahulu, itu namanya ahli waris tapi ora waras. Mulane ternyata dinten menika pengajian nanggap mumpuni, memang niki saking keluarga besar Mushola Baitus Sa'adah. Tapi ternyata juga dalam rangka guguraken nazarnya istrine Pak Waryono. Mana niki Pak Waryono? Oh, di dalam apa di dalam? Di dalam. Ya nang jero ngerti, tapi bahasa Indonesia ini di dalam. Bahasa niku mriki nganggo tenaga dalam, di dalam. Bu Waryono nggih niku Bu Supriyatin. Bu Supriyatin niki ternyata pernah kagungan nazar. Al-wadud dainun, janji adalah hutang. Namanya hutang ra sembarangan, hutangnya pamaning hutang nazar. Nazar niku adalah satu kepinginan hajat yang disandarkan kepada sunnah atau fardu kifayah, yang ketika pelaksanaan nazarnya harus membawa kemanfaatan, kemaslahatan dan kesaenan. Jadi nek ana wong nazar ndek kepinginan tapi kok gawa dosa, gawa maksiat, gawa madorot, itu namanya bukan nazar. Wonten saleh tanggane kula teng desa namanya Binangun. Kecamatannya Nderek Binangun, Kecamatan Binangun, Kabupaten Cilacap, desane Jeparawetan. Teng Jeparawetan, Kecamatan Binangun Cilacap, ternyata ada seorang bapak nazar ngucap kayak gini karo anake. Anak lanang, bocah ditambak naring ngendi ora mari-mari, meriangen baik. Ngesuk nek kowe lebar sunate mari meriangi mari, tak tanggapna mesin senso. Ibu tahu mesin senso enggak? Mesin geraji kayu. Cara Cilacap arane mesin senso. Pada sami mawon. Nek ngesuk lebar sunat-sunatmu mari ngriangmu mari, tak tanggapna mesin senso. Ternyata bar sunat temenan. Anake alhamdulillah sunate mari mriangi mari. Tapi pas wong tuane pananggap mesin senso dilarui nang tanggane. Kang, kaya ngono ana tanggapan liyane nemen. Nanggap ke mesin senso. Kiai akeh, orkes akeh, masa iya nanggap mesin senso. Akhire niate diwurungaken. Bareng niate diwurungaken, bocah mriyang maning. Mula nemen banget langsung ngedrop niku dibetot ing rumah sakit. Anake nembe ditangani nang rumah sakit, bapakne langsung balik maning maring omah. Langsung damel surat pernyataan nanggone balai desa
temenan hajatan nanggap mesin sensor di speaker sedina muput. Mesin graji kayu sensor di speaker besar ora patut. Lah kok di speaker sedina muput. Sing berbegen tanggane nganti pada semaput. Bantere luar biasa suarane. Akhirnya sing denadar ngocap jarene alwadud dainun. Janji adalah hutang. Ke utangnya tak sarutangi. Iya, tapi ikilah pentingnya wong ngaji. Pentingnya wong ngaos. Maring kiai ora basa. Ulang. Inilah kula panjenengan sedaya rawuh wonten mriki pentinge wong ngaji. Sing tua aja basa karo sing enom. Kudune sing enom basa karo sing sepuh. Kenapa kok kula panjenengan sedaya kudu ngaos kudu ngaji? Ya ben ngerti diantaranya. Menawi nadar kok ternyata kewetu ucapan sing ora apik. Ngene iku kados mangke niki contone, maka bisa bayar kafarot. Apa bayar kafarote? Dikifaroti karo apa? Bayar kafarot dengan cara puasa umpama. Puasa 7 dina lah, puasa 10 dina kuate. Lajeng bisa disarutangi bayar kafarot karo maringi sodako karo yatim piatu, karo fakir miskin, maringi daharan, maring jompo, maring lansia, maring duafa, niku namanya bayar kafarot. Atau umpamane mboten gadah duit nggo bayar kafarot gara-gara nazar ucapane rapik, silahkan panjenengan saged nglakoni puasa. Ya kuate puasane pirang dina diucap, ya Allah, kula puasa dalam rangka ngguguraken nazare kula badhe puasa 7 dina. Berarti 7 dina niku kudu puasa. Bisa urutan seminggu full dadi siji atau saged bruncatan. Sing penting diniataken guguraken nazare panjenengan. Tapi kudu yakin, boten pareng nggone puasa keyakinane setengah-setengah kayak contoh, ya Allah, nyarep gugurna nazar puasa 10 dina tapi nek kuat sih. Wis ana tapi ana sieh. Kowe ora genah, kowe ora jelas. Maka kudu jelas arepan puasa pirang dina kanggo guguraken nazar. Mudah-mudahan hari ini Bu Supriyatin duwe nazar jare kepengin nanggap mumpuni. Gara-gara kalau semanten ngaji teng mriku sing acara sunatan daleme Bu. Oh kene udah kono. Ya Allah, sing acara sunatan bengi-bengi. Sing sampean wajah ora katon. Sinang pinggir kali juga. Tenggene daleme sinten? Mbak Waminah. Karminah. Kaminah. Oh, Kaminah. Ramu mboten niki Bu Kaminah. Woi, nang sebelah kono Bu Kaminah. Alhamdulillah ya Allah. Matur nuwun sangat kula mandan anu kesupen kali wajahe kur kemutan amplope. Dados Bu Kaminah daleme mriko. Mriko niku kidul wetan apa kulon? Pundi? Wetan. Berarti daleme Bu Kaminah sebelah pundi? Nah, gelem ngacung dadi nyong ngarti. Demi lagi kipasan karo meriksani mumpuni astana gelem ngacungnya mikir takon. Manu umak daleme Bu Kaminah sebelah ngendi? Jawab kayak gitu. Untungnya ngerti bahasa isyarat ngerti berarti nang kana. Alhamdulillah. Ternyata Bu Supriyatin duwe nazar kawit ngaji kali mumpuni nanggone daleme Bu Kaminah. Ternyata Bu Supriyatin ngendikan naring garwane. Ayang Mbeb. Pak Waryono jawab, iya adekku tercinta. Dek Supriyatin. Onten apa mak? Game Pak Jan. Aku kok kepikiran mumpuni ya. Mumpuni si siapa mak? Ngono Pak Waryono nang Tegal dina-dina dodol warteg. Mumpuni si siapa mak? Mumpuni kowe bocah cilik sing merongos untune. Wingi ngaji nang gone Nini Kaminah. Lah aku kok kepikiran, lah ngapain dipikiri kan duwe wong tua dewek ngapain mikiri? Udu kae kowe Pak esuk nek aku direjeki, nyong kowe kepingin banget ngundang mumpuni kon pada ngaji nang musala kene bareng-bareng karo warga masyarakat nang Mulyaharja. Ya ora ketang banyu-banyu wedang putih, Pak. Ya ayo sedako, Pak, nggon guguran nadare nyong. Kaya kowe Bu, lah nunggune 2,5 tahun.
Alhamdulillah. Kawit tanggane meteng babaran nganti meteng maning berarti mudah-mudahan nadare Bu Supriyatin dinten menika gugur dadosaken wasilah lantaran nadar singgawa barokah sehat walafiat dadekna keluarga ahli ibadah amin Allahumma sallu ala Nabi Muhammad Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Alhamdulillah panas niki ya Allah Bu awet banget kaya utangi tanggane nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki panas-panas kula pun dipun cawisaken wedang alhamdulillah 1 2 3 bening kabeh ya Allah. Iki aya para diator anggere carane. Ya jane nyong wedang susu putih ya doyan jane. Iya enggak masalah. Mboten usah gawe susu ora usah. Hari ini alhamdulillah saweg insyaallah nderek puasa prihatin dingin nggih. Puasa dina apa sih? Dina apa sih? Ya nyong pengen ora ngerti dina. Sebab kok lagi dina-dina puasa kula. Kenapa dina-dina puasa bahasane kitab niku njuwet-njuwet. Kula lagi njuwet-njuwet puasane lagi njuwet. Tahu njuwet-njuwet enggak? Njuwet-njuwet niku merengek. Bocah cilik jaluk di toko kokna es krim. Nariki bajune mamane, "Ma, es krim, Ma, es krim. Es krim, Ma, es krim." Nah, ki arane njuwet-njuwet ke karo nariki daster. Lah aku puasa niki ya kaya kowe. Ngene jewet-jewet tapi kan orang nariki daster karo Gusti Allah. Ya Allah, rabi ya Allah. Tapi tak rewangi puasa. Kula puasa ya Allah. Tak rewangi nganti ngenjing kula ijab kabul nambah iftar kula. Terus ngenjing nek panjenengan maringi kula jodoh teng kula. Otak puasa nganti tekan ijab kabul niki. Lembe nek wis bojone kula ngucap akid nikah ijab kabul, ngucap sah maca sya taklik dan lembe tek batalna karo sing dulangi nyong bojone nyong ya Allah. Niku namanya njewet-njewet. Apa boleh? Boleh. Yang enggak boleh adalah memaksa supaya doanya cepat dikabul, itu enggak boleh. Enggak punya adab namanya. Tapi nek ngados niku carane niku pareng boleh. Kayak contoh ya Allah, kula pun nikah niki. Lah kula nikah niki wis puluhan tahun dereng diparingi momongan. Kula tetep ikhtiar kali panjenengan ya Allah. Kula tak puasa niki selama setahun. Menawi sederenge setahun panjenengan pun maringi kula putra, insyaallah batale kula niku sesuk ketika kula pun gadah putra. Umpamane ngaten niku angsal niku njuwet-njuwet. Tapi mandan berat. Mandan berat karena memang niki antuke janji karo Gusti Allah langsung. Mulane dinten niki insyaallah lagi tak rewangi poso, lagi njaluk rabi kalau ya Allah rabi ya Allah. Cepet 4 wulan ya Allah, suwene 6 wulan. Lagi njaluk kados niku karo Gusti Allah. Soale kenapa kok nganti direwangi puasa? Karena milih wong lanang niku kudu wong lanang sing paham agama. Bu. Maaf ya, syukur bocah wadon dititip nang pesantren. Bocah wadon kurang paham agama, dididik nang wong lanang sing paham agama, insyaallah dadi tambah solehahnya. Tapi nek nganti wong lanang sing ora ngerti agama, bisa rusak tatanan keluarga. Soale arane wong lanang iku keramat gandul. Saya ulang, suami niku titelnya keramat gandul. Udu gandul keramat. Keramat gandul artinya keramate wong lanang nggo gandulan wong wadon dunya akhirate. Ora sembarangan jeneng wong lanang. Maka tenggene kitab Ihya Ulumuddin bahwa ternyata Imam Al-Ghazali menjelaskan tentang Al-Ihya Ulumuddin bahwa ternyata wong lanang sing paham agama mulangi bojo wadon lan keluarga walaupun satu bab agama, maka ikut titel derajate wong lanang ngungkuli alam dunya saisine. Ikilah kenapa mbiyen sedurunge Islam masuk di tanah Jawa, wong wadon istri manggil suaminya itu dengan panggilan kakang. Tapi setelah Islam masuk teng Pulau Jawa, istri manggil suaminya dengan ungkapan mas utawi kang mas. Kenapa kok mas? Karena ternyata mbiyen ukurane wong sugih niku bandak diukur saking emas. Duit langka mien ketika nang pasar tuku niku nganggo sistem barter. Ijol-ijolan barang.
Lajeng min durung ana intan permata, dereng wonten emas berlian, dereng wonten yang namanya mutiara. Sehingga ukurane wong sugih jaman biyen yaiku wong sing duweni emas. Mulane nek wong lanang paham agama bisa mulangi wong wadon, didik wong wadon iku kehormatan seperti kaya dene emas. Nilai tertinggi masalah bab harta. Ana sing ngucap, "Lah, dene aku duwe bojo salat babar plotras. Pengajian radoyan, ngomongnya ala wateke ala maring wadon galak. Tetep tak undang mas. Mas sing keprimen dingin. Nek wong lanang sing paham agama diundang mas memang bisa mestine kehormatan secara mental spiritualnya. Tapi menawi wong lanang babar blas ora tau salat. Isine dina-dina mabok-mabokan, awak bekebek karo tato, lengan kanan tatone gambar tekek. Lengan kiri tatone gambar kadal. Tatone gambare dada, gambare sapi, ngisore gambar sapi, gambar baya, ngisor baya wudel, ngisore maning gambar tato ula, ndase nang ngisor kloget-kloget. Sing kloget-kloget ulane. Jenengan ki pikirane mana-mana nemen kok. Maring wong ya galak, maring istri sendiri ya galak. Kok tetap dipanggil mas. Masnya hanya sekedar mas teng lisan. Boten secara mental dan tidak kehormatan. Mulane dadi wong lanang tanggung jawab gede. Metu ngomah bae rijalun kamilun. Berwibawa, ganteng, penuh rasa tanggung jawab. Walaupun seorang suami dadi tukang macul ganteng mumpuni, ganteng. Istrinya ibu kuli bangunan ganteng, ganteng. Ora kudu dadi lurah dingin ben bisa ganteng. Ora kudu dadi babinsa dingin ben katon ganteng. Sing dados tukang macul ganteng, ganteng. Karena ternyata entah suami bapak, suami ibu, suami ning jenengan bu, entah niku kuli bangunan tukang rongsok, bakul es, bakul kopi, bukan pekerjaan nista. Kula ulang. Sing lagi nyating nyong semrongos-semrongos iso ting kabeh. Umpetan nang mburi godhong. Ben kaya nang film-film India. Suami ibu, entah kuli bangunan, kuli batu, kuli panggul, tukang macul, sampai tukang rongsok, itu bukan pekerjaan nista. Justru yang disebut nista, mereka tikus-tikus kantor berdasi tapi mangani duit rakyat. Iku nembe diarani nista. Mulane musola iki kan dibangun ya petani, ya pedagang, ya Pak Lurah, ya tentara. Sampai masyarakat sedaya melu urun gawe musola ini, betul? Rasa cilik ngati sing kulite ireng. Nabi belani wong kulite ireng. Ittakhidhu asaudan, dari kitab Jam'us Shahir halaman 7 sampai halaman 8. Mulane anaknya aja dijiwiti dadi ora nangis, Bu, ya Allah. Oh lagi sewot ya ora apa-apa. Arane bocah nggih kados niku. Sangat-sangat wajar umume larek. Sing penting nek anake nangis, tetangga rasa melu iku campur. Anake nangis tanggane ngelu ngucap bocah rewel. Ngaji. Bocah iki nangis-nangis buyunge melu bingung. Akhirnya anake karo dijiwiti meneng. Meneng. Arepan meneng keprimen wong karo dijiwiti. Mudah-mudahan anak-anak kita sing digawa pengajian dinten iki diparingi sehat walafiat. Dadi bocah sing saleh-salehah, dadi bocah sing qurrata ayun, sing nyelametna wong tandunya akhiratipun. Allahumma. Allahumma ittakhidhu as-saudan, hormatilah wong ireng. Tek delengke wong wadon mulya harja putih-putih kabeh soalé. Kulit-kulit glowing skincarean kabeh. Giliran delang wong lanang, ya Allah. Pada ireng kabeh. Ada masalah Pak, dibelani nang Kanjeng Nabi. Karena wong ireng akeh keunggulane sepisan, keunggulane wong ireng tahan lama. Yang kedua anti gores. Ora gampang lecet, dan yang ketiga wong ireng dek keunggulan ora gampang luntur. Kesorot lampu ya ireng. Lebar kudanan ya jek irenge. Tapi dibelani karo Kanjeng Nabi. Karena Kanjeng Nabi belani wong-wong sing lemah tapi sing kuat imane.
sampai tenggene kitab I'anatu Talibin juz 2. Kanjeng Nabi ngendikaaken afdolul mukasabi az-zura'atu sautama-utamane penggawean adalah menjadi seorang seorang petani. Padahal Kanjeng Nabi pedagang, Kanjeng Nabi saudagar. Kenapa Kanjeng Nabi gawe hadis orang belani karo pekerjaannya sendiri? Kenapa malah Kanjeng Nabi belani petani? Karena Kanjeng Nabi nggone dados petani dalam rangka niatnya mendistribusikan hasil dari pertanian. Justru Kanjeng Nabi niku nggak punya sifat-sifat kayak kulon jenengan sing duwe kuasa. Kadang-kadang berkuasa gawe undang-undang sekepenake dhewe kayak Mahkamah Konstitusi contoh. Ndamel undang-undang peraturan baru, tiba-tiba capres cawapres umurnya durung 40 tahun ra masalah. Sing penting bisa nyalon presiden. Ketika nyalon presiden asalkan 40 sedurunge 40 tahun kok wis dadi kepala daerah boleh nyalon presiden dan cawapres. Ya monggo, memang niku peraturan umume menungsa kaya kula panjenengan sedaya benten kali Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi niku ndamel hadis ora pernah belani karo pegaweane dhewe. Mboten pernah mencari keuntungan untuk diri sendiri. Malah Kanjeng Nabi belani wong sing lemah sing kuat imane. Afdolul mukasabi sautama-utamane penggawean az-zura'atu menjadi seorang petani. Yang kedua seorang ahli profesi tukang buruh atau kuli. Yang ketiga adalah seorang pedagang saudagar. Dan yang keempat sing pekerjaan paling akhir mentok nomor 4 adalah pejabat negara, pelayan pemerintah, abdi negara nomor 4, petani nomor 1. Mantep apa mantep? Pejabat nomor 4, petani nomor 1, presiden nomor 4, petani nomor 1, gubernur nomor 4, petani nomor 1, tentara nomor yang direwangi. Ucap apa tok bepelit. Ulang. Tentara nomor, petani nomor, camat nomor, petani nomor, lurah nomor. Lurah nomor, petani nomor. Mantap apa mantap? Keren apa keren? Bangga apa bangga? Tapi sekeren-kerennya menjadi seorang petani, nyatanya anak-anak kita nggak ada yang cita-citanya kepingin jadi Betul? Laras? Kenapa anak-anak kita nggak mau jadi petani? Panas terus tertampung, ireng terus, kesel terus, payah terus, belok, musiman. Oke, ndak masalah, tertampung dingin. Saya tampung jawaban jenengan. Tapi ternyata Bu, anak-anak kita nggak mau jadi petani. Karena yang pertama, anak kita lahir di zaman IT guys. Anak kita lahir di zaman kecanggihan teknologi. Dados anak kita niki nggak mau pakai otot tapi pakai otak. Nggak mau metu keringetnya tapi kata hasilnya. Ya ndak masalah. Duren-duren roti-roti. Bien yang bien, saiki ya saiki. Meniki maju ning zaman perkembangan ya kita kudu menerima. Yang pertama, yang kedua, anak kita nggak mau jadi petani sebab jadi petani iku rekasa sengsara karo rekasa iku beda. Sengsara niku hanya terima nasib, wis melarat ya melarat baik iki lah. Kuwi sengsara. Tapi nek rekasa walaupun keadaannya susah, tapi tetap ikhtiar, semangat kerja, semangat ibadah, niku arane wis disawer, ora nyandakan. Oh nyambut gawe. Niku mangke niki lagune Kus Plus Bu, gara-gara Kus Plus nggih, rebana mboten kersa ngiringi. Sing diring ya sing sholawat. Ya wis ke sholawat versi santri. Yen pengen mulya urip ning donya, gelem makarya dadi backing vokal. Sering ngajari nganti jam 1, malah jam 2. Oh iya dadi backing vokal.
Gede bego soda. Ulang. Ayo persiapan nyambut gawe. Salu ala Nabi Muhammad. Matur nuwun Pak tukang syuting. Niki tukang syuting khusus dari panitia nggih untuk dokumenter. Matur mbanun sangat. Channel YouTube-nya napa? Channel Sanit Studio. Mana. Sanit Studio. Oh nganggo Sanit Studio. Alhamdulillah matur nuwun punya ting Mbak Kakung sing teng mburine saka listrik nika ya Allah. Kau derek seneng Masya Allah. Tapi apa loh sholawatane berarti niki Mbak Kakung Panci mboten namung mafia sholawat niki ahline sholawat. Tepuk tangan dulu dong buat warga masyarakat Mulyoharjo luar biasa. Benter temriku Mbah. Benter panas. Anu lega sebelah mriki mawon. Apa Mbak Lurah. Ya, derek seneng ya. Saking nyentrike niku sendale Mbah Kakung niku pun langka sing kados niku Pak tukang syuting. Di syuting sandale. Nah, niku. Niku sandal selop kados niku pun jarang niku. Saestu niku. Pun langka ya Allah berarti sak wong-wonge yo langka. Yuswa pinten, Mbah? Yuswa niku ngumur 74 subhanallah ya. Pantesan antuke ngaos mboten lungguh tapi malah temangkring. Temangkring nanggone pager, soalé ngadeg ngayajar kempole kenceng. Dengkule kene ya alhamdulillah manteng. Dadi kali jumeneng ngadeg. Mugi-mugi Mbah kaparingan sehat panjang yuswa. Yusane yuswa kanggo manfaat barokah, ngumur sing kanggo sangu ibadah. Amin Allahumma. Bangun masjidnya gampang, bangun musolane gampang, sing susah niku memakmurkan. Maka musola niku senajan adalah dibangun nganggo biaya, sesugi-sugi apapun jangan membangun tempat ibadah gara-gara nafsu. Tapi bangunlah masjid musola niku untuk kemaslahatan niate. Ngapunten sangat Pak Yai, dalam niku berulang kali ngaji dalam rangka tasyakuran puputan masjid, tasyakuran musola. Tapi musolane tangge sengketa akhirnya. Gegara niku berangkat dari maaf ya. Kadang-kadang niku wonten ahli wakif pun mewakafkan tanahnya, kemudian nun sewu sanak sedulur dereng diparingi pirsa. Sehingga akhirnya dados sengketa. Lajeng malih wis bangun dumeh dheweke nang tanahe dhewek, bangun dhewek. Ketika bangun dhewek ora pamitan karo sesepuh ora karo masyarakat dumeh bisa kiambek saking sugihe bareng masjide dadi langkat jamaahe. Jamaah soalnya pada ngomong, sing bangun sapa? Ya mana diisi dhewek. Gara-gara sang ahli wakif yang mewakafkan tanah ataupun yang ngebangun niku nun sewu mboten pasaran karo masyarakat. Walaupun asli niatnya agnia, niatnya donatur, kadang-kadang orang narik maring masyarakat ben gampang masyarakat ben orang mawi modal kata. Jane saya cuma niki lah perlunya komunikasi. Sowan lah tenggene daleme Kiai. Kiai kula gadah arta Kiai. Nggih mboten sepintena tapi wong niki titipan. Anake kula pun sami kuliah, pun ngaji teng pesantren. Lah alhamdulillah pun sami rumah tangganan pun gadah keluarga kiambek-kiambek. Lah niki kula enten rejeki warisane kula titip wasiat kali Pak Kiai, kula titip wasiat kali anak sedulur kabeh supados niki tanah kula wakafkan kangge bangun musala masjid. Kula 100% saged bangun sandamel. Tapi karena kula kepingin musolane kula dipanggeni teng warga lingkungan, maka niki 50% danane saking kula, lah 50%-ne kula nyuwun bantuan kali masyarakat. Wonten omonge. Mula itulah kalau ketika tilik wong sakit, sepindah ndongakaken sing sakit lan ndongakna keluarga. Yang kedua, nek niki saumpama dipirsani kok sing mriyang niki adalah sakite mandan parah. Maka jenengan kantun mengharapkan wasiatnya. Selama ini teng masyarakat kan ngapunten, nek tilik orang gawa ora nyangking dirasani. Betul. Padahal mboten nonton kewajiban nyangking, itu kan pantes adate nang kene, namung dijaluki donga. Maka dongane pun dongakaken kon cepet mari. Jare kitab Azkarun Nawawi, donga kumpamane
Pamane bar tilik. Yusartina, jare nembe tilik ibu ngatemi. Iya kok Jan. Kayane wis ora kuat lho. Kayak kene nek ora dina Setu ya minggune. Ana nang kene kowe. Kowe jan ora patut banget kowe. Nyalai aturan. Nang kitab Azkarun Nawawi ndak boleh. Ada sing dingine kersajan. Ambekane bis ngak-ngik yo jan temenan lah. Wong aku bendeleng ora tegel rasane. Nek ora Setu ya minggu kae. Padahal teng kitab Azkarun Nawawi amat sangat tidak sopan ngucap begitu. Mulane wong tilik yang dongakna kon cepet mah. Umpamane jenengan mikir ya Allah dene mriyange temen-temen dibatin tok bae aja nganti keucap kewetu. Nah masyarakat kan sering kayak gue. Ana maning pihak keluarga ketika ditiliki nang masyarakat ki syukur alhamdulillah. Aja malah ngarep-arep malah bareng balik. Jarene Supriyatin. Kerja selawas-lawas nang Tegal warteg telu. Masa tilikur gawa gula kopi teh amplope langka. Mboten pareng, salem pun dados aturan tilik wong sakit dongak nasi lagi sakit, dongak na keluarga kon tabah. Yang kedua, nek kok saumpama sing mriyang pun nemen kantu nunggu-nunggu wasiate. Hari ini kan kita salah kaprah. Wasiat niku dikirane gawe sawah sing sebelah pojok kana. Kanggo anak barep. Sing nang celiwikan kana nang tengah bulak sing nomor loro. Lah sing bontote ngenggoni omah kene sing gelem ngrumati nyong. Kuwi ora kaya kowe wasiat. Wasiat niku lebih ke ngilmu. Contoh, nyong bisane alhamdulillah nanti tekan sakaratul maut didongakna nang anak tangga nang dulur ke karena aku kawit zaman biyen wis biasa ngamalna ngucap ya hayu ya qayyum ya hayu ya qayyum sedina ping 88. Dadi alhamdulillah ora pedote sehingga dongane anak putuku ora pedot. Mulane sampean pada sing seneng zikir, sing seneng maca solawat, kuwi wasiat sing ditunggu-tunggu kados niku. Aja malah ngenteni cepet matine kapan. Salah kaprah. Wasiat niki umpamane malih nyong alake wis pada rumah tangganan kabeh, ke tanahku kan alhamdulillah nyong wis duwe lewian tanah arepan nggo mbangun masjid mushola. Ini yang dimaksud anak turunannya ya kudu paham. Wis dadi wasiate wong tua. Berarti ketika tiang sepuh pun sedo pun wafat. Wasiat niku kudu dilaksanakan. Sebab al mahrumu man hurimal wasiata. Wong sing jalana wasiat niku bakal mulia derajate. Karena iso menjalankan titah amanah wasiat saking tiang sepuh. Mula tenggene kitab namanya Qatrul Ghais. Qatrul niku artine tetes-tetes, Ghais niku artine pitulungan. Ciri-ciri anak soleh-solehah adalah mau melanjutkan tali silaturahimnya orang tua, kerso nyarutangi utang piutang almarhum orang tuanya, dan yang ketiga kerso melanjutkan amal soleh orang tuanya. Di antaranya makanya niki wasiate nopo dintenteni wasiate. Lah sing melaksanakan wasiat orang ana rugine. Sebab ono pangandikan al mahrumu man khurimal wasiata. Wong sing jalanaken wasiat niku derajate mulya. Amin Allahumma. Ngomong-ngomong jam pinten niki jam pinten? Jam sanga. Jam sanga waktu Indonesia Mulyo Harjo. Dados teng Mulyo Harjo jami mundur. Berarti Mulyo Harjo pinter. Pinter ngene ngapusi. Jam sanga wong nyemung gak jam 10. Setengah rolas ya Allah. Pragate jam 2 sore. Salat zuhur setengah 3. Oh, dadi modele wong Mulyo Harjo angger zuhur ke asaran asar ke maghriben. Ya Allah. Angge mangga-mangga Pak Waryono. Menika Pak Waryono. Subhanallah line sekeyong-keyong ya Pak Waryono. Bos warteg niki Pak Waryono kalian Pak Hajir. Pak Hajir di kampung di Pak Hajir niki. Nang Korea. Mula tanggane nyong jebule ya Allah. Agi kampal-kampulan tengah laut. Subhanallah lagi golek cumi. Ya Allah ya. Berarti ki nyong judule bisa ro amplop kan sekang adol cumi barang. Matur Mbah Nun sangat insyaallah berkah niki.
Sebab panjenengan gone ikhtiar niki kanggo hal kesaenan mugi-mugi kula nggih saged jaga amanah Allahumma. Kula minggat jam 10 niki jam tengah rolas karena memang wau kesepakatan panitia bentere panas cuaca niki yang menjadikan Pak Lurah ken cepet-cepet antuke mandap pidato. Saestu Bapak Ibu, cuaca hari ini ekstrimnya luar biasa. Wingi nggen kula kawit subuh nganti tekan sore, ngantos kula buka puasa niku wis udan. Sami kali mriki. Muga-muga udan sing gawa barokah. Wa nazzalna minas samaa'i ma'am mubarakan. Pancen Gusti Allah sengaja nurunaken banyak udan mubarakan gawa barokah. Sing dintenin kawit 6 bulan wingi kan udan jenengan. Kena ora bisa maring sawah. Bareng wis ana udan garing dersulah. Kadang-kadang manusia pancen kayak gue, maka alhamdulillah semangatnya panitia musala Baitus Sa'adah. Saya minta tepuk tangan dulu dong buat panitia nih, mantep banget nih. Oke, sinten mriki barangan. Nggih monggo Mbak Kajing, nggih alhamdulillah Mbak Kajing ngatemi barangan ya. Mudah-mudahan pengajian hari ini dalam rangka tasyakuran puputan musola Baitus Sa'adah Mulyo Harjo, keluarga besar para agniat dermawan donatur, tansah ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, yasa ingkang manfaat ingkang barokah, paringi putra-putri solih-solihah, keluarga ingkang ahli ibadah, keluarga ingkang ahlul jannah, pungkasan yuswa saged husnul khatimah. Amin Allahumma. Ampun kondur, ampun jengkaremin, samangke doa diimami kalian Bapak Kiai. Kula tesi tetep teng panggung mriki. Mari kita hikmat mengaminkan doa ingkang dipimpin kali Pak Kiai sumangga. Saking kawula Pak Ketua Panitia matur nuwun, Panitia Musala Baitus Sa'adah nggih matur nuwun sanget. Lan sedaya keluarga besar masyarakat Mulyo Harjo. Pak Lurah matur nuwun telah hadir wonten pengajian dinten menika, mensupport kami, mendukung kami. Kula tak lenggatan sebelah Ibu Lurah. Nggih monggo kula dicempet mboten apa Bu Lurah, ikhlas kula. Monggo, saking kawula matur nuwun sangat para kiai ingkang sampun hadir lan memberikan iti pangestu dhumateng kami musala Baitus Sa'adah. Pengumuman dari akhirat. Barang siapa berangkat ngaji belum dipimpin doa gugupan Bali, maka suaminya nikah lagi. Ampun kondur amin. Doa saking Pak Kiai samangke. Saking Pak Kiai Al Habib Soleh semoga kagem derek mengimami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi haqqo hamdi. Wassalatu wassalamu ala khairi khalqi Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadil Fatih lima ughriqa wal khatimi lima sabaq nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Amma ba'd. Hadaratal mukhtaramin wal mukarramin, para alim, para ulama, para satid wal ustadzah ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kawula mulyaken. Wabil akhos dumateng Al Habib Soleh ingkang tansah kula hormati nuninji ingkang kawula cadhong barokah doanipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Abdul Wahid ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kawula cadhong barokah ilmunipun. Wabila khos dumateng akhinal kiram panjenenganipun Bapak Kiai Miftahul Khair ingkang tansah kula hormati nuninjih ingkang kula taati fatwa saha dawuh-dawuhipun. Dumateng sedaya para rama kiai, para bapak kiai, para ustadz wonten ing Tlatah Mulyo Harjo ingkang boten waget kala sebat asma karimipun saestu, boten ngirangi rasa azim kawula ingkang kala pundi-pundi ingkang kula taati nuninjih ingkang dahat kinurmatan. Kepada forum komunikasi pimpinan kecamatan Pager Barang, wabila khos dumateng Babinsa Babin Kamtipmas ingkang tansah kula hormati, aparatur pemerintah Desa Mulyo Harjo, wabil akhos dumateng panjenenganipun Bapak Abdul Bashir selaku Kepala Desa Mulyo Harjo beserta Ketua Tim Penggerak PKK Desa Mulyo Harjo,
Sosapun gawanipun Bapak Sedes, Bapak Kadus, Bapak Ketua Kemde, Bapak Ketua PPD, Bapak Kaur, Bapak Kaum, Bapak RW, Bapak RT, wonten mulya harja mugi-mugi berkah pangkat ndadosaken maslahat lan nambahing manfaat. Amin Allahumma. Wabil akhos kepada Ketua Panitia Penyelenggara panjenenganipun Bapak Waryoto, saha Bapak Jauhari dan seluruh keluarga besar Jamaiyah Mushola Baitus Sa'adah. Saya minta tepuk tangan dulu dong kangge panitia kita yang telah berjuang luar biasa. Mangan pepaya dicampur tomat, mangan gurame sambil berlayar. Panitia tansah semangat karena kelambi seragamnya anyar-anyar. Mudah-mudahan sedaya rencang panitia tansah ditetapaken imane, ditetapaken islame, ditambahi ihsane, paringi sehat panjang yuswa, ingkang manfaat barokah, pun paringi istiqomah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumatan Tanfidia Surya Nahdlatul Ulama Ranting Mulyo Harjo. Wabil akhos dumatan pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, pimpinan fatayat Nahdlatul Ulama, keluarga besar Gerakan Pemuda Ansor, rencang-rencang Banser ingkang tansah kula hormati. Wabil akhos dumateng keluarga besar saking Garfa ingkang kula banggaken, mboten sepe Ibnu IPPNU Jamaiyah Maulid Simtuduror ingkang kula banggaken, lan sedaya warga masyarakat para agnia dermawan donatur. Wabil akhos dumateng para agnia dermawan donatur khusus sing arepan bayari nyong. Panjenenganipun Bapak Waryono, Ibu Supriyatin, Ibu Bapak Hajir, Ibu Khotijah. Mudah-mudahan panjenenganipun Bapak Waryono sekalian, Bapak Hajir sekalian, lan sedaya para agnia dermawan donatur diparingi sehat panjang umur ingkang manfaat barokah, rezeki ingkang lancar ingkang barokah, paringi mawaddah warahmah wasakinah sumrambah dumateng kita para jamaah. Amin Allahumma. Wabil akhos dumateng keluarga besar dari kepanitiaan Jamiah Mushola Baitus Sa'adah. Wabil akhos dumateng warga masyarakat wonten Mulyo Harjo yang masih berdiri ngadeg ora keduman panggonan, ora keduman senek jajan. Mudah-mudahan tetap keduman kaberkahan, keduman pitulungan, keduman kerahmatan. Bebasan setara bakalan doyan dedemi trandulit malampir mampir nyepelat raklet grandong ora condong banaspati ilu-ilu pada melu semingkir kabeh. Rawe-rawe rantas malang-malang putung, pengajiane tuntas mengko Pak Lurah njaluk diambung. Sing pada ngadeg muga-muga imane sing jejeg, sing pada lenggang kliasa, sing pada ahli ibadah, sing lagi sakit nang ilang sakite, sing lagi meriang ilang meriange, sing lagi wudunen ilang wudune, sing lagi lara mata ilang larane, dipun paringi sehat walafiah, dipun paringi khiras semangat ibadah. Allahumma. Santriwan santriwati jombloan jomblowati mbak kakung mbak putri sing perawan-perawan muga-muga cepet dapat suami, sing joko-joko cepet payu rabi, sing duda randa enggal uli ganti, sing tua-tua muga-muga cepet entuk rezeki dan enggalo tindak haji. Allah matur nuwun bakal